saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ring sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madheg pendhita. Janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ilmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat boten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi boten sagedipun kembari dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho man. Aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek ning aja tok anggap ngelmu cethek ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicake ya ora apik. Inggih. Ning nek dicake ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ngono kuwi iki ketoke do disepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakoni sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi ming hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke ming hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni.
Sapa sing bibiti ala wayune bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadaning dias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arepan alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye. Apa wis? Tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating ndiyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Dewi Sukesi biyen gone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih kok anak-anak Rawana inggih ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos Penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa tementel apa-apa ngelmu apa. Inggih.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe Suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh. Werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Mremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to, percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula Suwita kaliyan pendhita ingkang sajakipun gecul kumaruca namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, wonten dawuh. Aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih wae aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe rasa melu-melu nek dayahku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayahku ngomong hargae rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayahku tekan kene tak wangsulane ora sampe melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene, tak tonton saka epek-epekku. Iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati. Utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kene mundurane. Ih, ngestaken dawuh Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana asalurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojok tanpa lapan karya cingak sang Premban Bawursari.
sabar, sabar Bapak Peremban. Saking semangate sawise nampa amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusane diantenan. Oh, lole kandhang blekuthuk selalu kembal Semarante. Dewate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lha kok lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun ra. Menika ra kadidene Panakawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen lumapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing nanti bukan karo piyayi kok misak kepene dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Monggo nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinten Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mong ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh, yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Baworsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang urinangkul kinambet kambet
padha sangreknaning pawana ya si tukang walang ati. Oh. Nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Durna arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Durna rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh. Cetha nek Kurawarga iki sira pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dunturke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh penambahan. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya nang kono magawe gelari rowang Anoman sing betengi Begawan Bawursari dasar para nyata kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolena prapteng lalis kartomarmu.
lalu kembal sumarante hawela. Wis ora karu-karuan Dipati. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani tunturi Mas. Liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe dikawa teng sing ping pira ya rek nganti ora iso diitung. Iki persembahan saka sapa, Tru? Bapak. Kami atas nama Bolosena telah mengadakan gotong royong pengumpulan dana menanggap wayang Celimen dengan maksud bentuk silaturahmi dan solidaritas solidaritas Bolosena untuk terus menghidupkan budaya wayang kulit dan di masa pandemi berusaha mengapresiasi berusaha mengapresiasi seniman agar tetap mempunyai media untuk berkarya, berusaha andil mengapresiasi seniman agar lebih inovatif dan kreatif. Terima kasih kepada seluruh Bolosena yang telah berpartisipasi secara moral dan material. Semoga kesehatan dan keberkahan menyertai Pak Dalang, kru dan seluruh Bolosena dimanapun berada. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun ugi sing wis mengapresiasikan awake dhewe ya, Tru. Iya. Lan uga matur suwun ora aku tak takon janjane Bolosena ya. Aku dhewe ya ora ngerti Bolosena ki sapa, Tru. Bolosena ki termasuk nama penggemar awake dhewe. Kan wis ana Pak Wewe wae ya, Tru. Ya pancen kuwi ana. Sing eneng luar-luar kota, sing eneng cabang-cabang saka PWKS Jabodetabek upamane PWKS Semarang, PWKS Temanggung, PWKS Jawa Timur, PWKS ngendi wae isih ana kok. Oh isih. Sing Yojo wis ora ana.
Wis ora ana, ora. Tak resmekke ora ana. PWKS Krunggan isih, PWKS Sleman isih, PWKS Bantul isih. Sing pusat wis ora ana. Domongi kok ngeyel to. Wis ora ana, dadi wis ora iso dijak maju carane gerbong ming begegek. Lah ya wis piye meneh. Ah iya, kowe ora gelem, ora. Kowe engko ora ana sing delok men. Ora apa-apa. Malahane bebas nek nyambut gawe. Ah iya, Tru. Ah iya, mangane malah ming ngebak-baki pikir lan sak piturute nuwun sewu ora kok kepiye-kepiye ning. Lah ya sing siji tidak bisa diajak untuk berkembang, loro wis angel dikandani, telu apa yang saya katakan sudah tidak diindahkan. Lah ya wis. Kepiye meneh sing arep iso dinganu. Mula sing jaba-jaba, sing korwil-korwil, sing cabang-cabang tetep ngrembaka, tetep apik. Heeh. Wis ora usah melu sing piye-piye. Nupama ngene tak aturke alane ya malah aku dhewe kewirangan mula ya wis ora usah perlu diaturke piye to piye sing bagus saiki sudah bermunculan penggemar-penggemar baru ya sobat ngebiar Balasena oh terus lan sak piturute Diangkale Sena lho kabeh akeh kok pirang-pirang kaya terus ah iya. Muga-muga tetap merembaka. Sapa ngerti keparenging Gusti Ngakarya Jagat, justru nama ini yang nanti akan berkembang yo alhamdulillah. Ah iya. Wis ora dadi masalah. Ya. Ora wedi nek anu, Pak, Tru. Nek misale engko terus piye to piye kowe terus ora disenengi, ora. Sing jeneng apa-apa ki berkembang dan akhirnya wis rampung. Apa wis, Gong? Diterana nggon apa wae? Mekar, kembang kae mekar biar wah disenengi difoto, diparani tawon, dincupi kupu ning bar kuwi layu. Wis, wong urip ya wis mung ngono kuwi. Biar oh, kaya dene kembang apik disawang bar kuwi engko ya wayane mangsa kala bakale mbleret, wayane mangsa kala bakale layu. Ngono ya, Tru? Iya. Ora usah perlu membanggakan diri banget-banget ora. Dan tidak perlu ketergantungan dan tidak perlu ada kekhawatiran. Waduh, aku nek ngene kok ndak kaya ngono. Ora, wis rasa. Sing baku pasrah. Ah iya. Ah iya. Nembang yo, Reng. Ayo. Apa nembang apa? Iki ngenteni pamundutan lagu saka kanca-kanca iki mbok menawa sing nyuwun. Wah, iki tok ana tanda WA-ne iki. Wilujeng dalu Pak Gareng nyuwun langgam nyidam sari nggih nyekar Mbak Neti katur AKP Solehan Kapolsek Gedang Sari selamat Hari Bayangkara ke-74 Polri Jaya selalu saking Pak Sunoto Ngalang. Iya. Pak nanti ada video perubahan nyuwun wekdal sekedap Balasena Group nyawer 1 juta Mbak Tati nari angguk. Ya. Ya ora apa-apa ya saka kanca-kanca Balasena kok ya. Tru, piye-piye Gong kowe? Wis gadine wektu kon ganti klambi, ganti logo kok klambi. Ganti logo. Heeh. Yo kaya ngapa men ganti sikik karo kanca-kanca streaming. Ya. Dadi wong iki ra ngerti nek jane aku sengit. Oh, ayo ngati-ati ora. Ora kok dupe tak nengke wae iki tak sengiti ora. Kadang kala aku ya gojek cekak anu. Ya ya. Ning jane aku sengit kepati-pati ya. Iya Reng. Mula kudu iso menipu karo sipate dhewe. Ya, men aja nganti wong ki iso niteni ngono ya. Ya. Iki ana pamundutan mau nyidam sari saka Pak Sunoto Ngalang. Ya. Wah, ayo
Karang sing jeneng penggemar ki duwe apa petingan dhewe ya, Tru? Ah iya. Pak Sunata ngalang ki nek nyuwun nek ora Mbak Neti ya ora. Iya. Salam sahabat Boloseno. Saya kelompok Senomaniak. Semoga Senomaniak dan Boloseno tetap guyub rukun karo budaya Jawi. Salam saking Pak Yadi Tlogosari Semarang Senomaniak. Tanpa saweran matur sembah nuwun. Ya. Karang Sunata iki kebacut ya piye jeneng sing jeneng penggemar iki nek wis ting trecep nang ati wis ora iso dilalekke kok. Ana sing nek ora ayu sing nembang ya wis ora pokoke saya mboten ayu, mboten melu wayang Climen, mboten ajeng nonton. Ngono ya ana. Kula pokoke sesuk bengi nek sindene wayang Climen mboten nonton tatin, HP kula ajeng kula clop teng banyu. Ngono ya ana. Saking senenge kok. Aku dhewe ya mbok nek mboten nonton Elisa, tidak gayeng, tidak rame. Ngono ya ana. Ya. Dadi ya wis dhewe-dhewe. Karo ana sing muni nek mboten wonten Pak Seno sing mayang, mboten sae ngono lho ngono ya. Ayo. Berarti kowe iki termasuk wong sing ora pateo diseneng. Ambo men. Emang gue pikirin. Ah iya. Langsung, Gong. Langsung apa nih? Lah kuwi mau lagu saka Pak Sunata Ngalang mau. Wah iya. Mbak Neti. Iya. Wah. Diaturake. Heeh. Engko terus ana saweran saka Bolosena 1 juta. Oh iya. Mbak Tatin joget anggo. Wow. Apa isa? Loh. Biyen ki sadurunge nyinden ki Mbak Tatin ki mantan bakul. Kok ora mantan penari anggo? Mantan penari anggo. Weh. Anggo beduk saka drum kae. Heeh. Tang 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 dung dung dung. Ding ding api manyu ora iso mabur katon kaca ambles bumi. Utawa raja edan Prabu Kresna dolan nang Belingarjana. Sak kembane ora ngono kuwi kok. Cawur. Wah iya iya. Ayo lagune iki lucu ini ya dadi lan apike wong kesenian lan kabudayan ki dhewe-dhewe. Monggo nyidam sari saking Mbak Neti. Katuran jumeneng. Oh iya. Kok kula pisanan Pak niki? Piye? Kok ngene kula pisanan Pak. Haura tuwa. Oh iya. Biasane iki wayang sewengi urut 6. Biasane sing takon pertama kali sok Agnes. Engko bar Agnes anting sing bar anting Agnes. Saiki urut tuwa ora apa-apa. Di bawahne monggo. Iya. Wah ya. Wis ketok nek saiki tahun 2020 ki sindene dhewe wis ketok anu ya reng apa menginjak di atas 30. Heeh. Wis wah wis. Kodho kaya soblok to rupane. Ya wis ben ayo. Wah wis ora. Ayo jeneng ngendikane piyai sepuh kae ya bener kok, Truk. Aja bangga dengan kecantikanmu, jangan bangga dengan ketampananmu karena ketika usia menginjak 40 atau hampir 40 itu semua sudah akan terlihat ngelembrek. Ayo. Pipi sing maune kenceng ya dadi rada mlatra. Pipi. Untu sing maune kenceng api-api mulai yoga. Heeh. Ora ngompo-ngompo wis yoga. Ayo tua. Iya. Kuping sing maune jebiping apik mulai nekuk kaya kirek. Heeh. Bareng ora kowe iki nek omong kok kaya ora mikirno lho nek kancane iki ketaton atine terus nesu ngono kuwi. Monggo ora masalah. Nesu ora masalah, tak persilakan kok. Aku wong bebas kok kepenak kok. Mbok mutung monggo. Iya. Wong aku mutung ora awakku dhewe kok. Kok dadi kanane iso kaya ngene iki piye to ya.
Iso mulak-malik ing jaman grimpiang tenan. Heeh. Edan tenan kok. Ya wis ora apa-apa. Ayo Net. Ya, ndak neti ora nembang-nembang ora. Engko nek meh ngadeg terus. Lah sing dikarepe neti ya ngadeg terus ngono iki. Napane Pak sik ngadeg? Hah? Enggak sik ngadeg terus. Mengke ngeleng ngono Pak. Mau arep dilindungi adine. Ah iya. Sinten? Yo. Ayo dibawani. Dewang bagus. Ah, ya. Dewang bagus. Rada munggah sithik, Nek. Rada munggah sithik. Dewang bagus. Mene. Ora kemedunen nggone tanggane iki. Sepinten Pak, sepinten Pak. Langsung anek penonton kuwi penonton cerdas kok, Tru. Langsung dia iso menangkap, "Oh, kono kuwi." Ngono. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merencong Warudaya. Menawi di jagat geger kalebet kayiwangan kakatraking gawa panas. Krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring. Ingkang ngagelar kawruh sang temakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawur Sari. Malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawur Sari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Rada. Nyat langening kalangiwan aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga menawi kula mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Rada. Jangkan sing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrum ing Mastunama sidam skaring bawun langgeng. Apa iki ingkang peparap Begawan Bawur Sari? Dasar kepara nyata. Lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa. Apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun? Pripun entuk pot? Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking
dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lha iki kok Bagong malah kudu nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok diteoke banget anggrena es teh tuku. Anggrena es jeruk tuku mangkale ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Baworsari. Konane aku. Nek ngaku Baworsari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendero Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki ra Bagong to? Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendero Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe ra kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ora iso lari-lari lah. Bablas le omong Semar. Lari-lari kok lari-lari lah. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong.
Kapokmu kapan kowe? Jare ra tok keke wondo. Wis Pak gek cekat-ceket ora. Bagong. Kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Woi, Pak, waduh, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur dapur ampring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora mbayar, Pak. Gareng kok ana suarane, kok ora ana rupane. Truk, Reng, kowe iki nendi e? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nendi e? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak niki ngarepe bakule iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya. Salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung le nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya mung Balasena iki Kambas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Gileleng iki, Tru. Iki meceli kayu barang ana. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak treke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaene iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayani kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Remu dol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih, nggih. Lo tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang. Heeh. Enten ning protelan. Padake ra krungu aku. Arep ngapa ning protelan kowe? Kon gajul kala menjingmu ya.
Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah, terus iki garis besare piye, Bab? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing sarine Bagong ya aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan, rasa. Kagem Semar, wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Ah muga-muga ya langgeng sak teruse. Celimen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Tinggal iklan ya oke. Heeh. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen sedaya saged sae samudayanipun.